Alhamdulillah wis beres kabeh. Apa emang ya? Salat wis, ngisi kotak amal ya wis. Alhamdulillah iso sedekah lah raketang sithik-sithik. Muga-muga dadi berkah. Amin. Lanjutlah. Momen hari iki paling penak iki ya tetep menikmati hidup. Sing penting kelakon apa anane sing iso dibahas. Ngono-ngono aku iki ya dokter profesional wis terkenal seluruh Indonesia, wis ora masalah jenenge dokter. Balik lah. Duh. Dong apa nang? Ngantri, Pak. Lah iki ngantri apa neh? Sampean jare dokter terkenal ya, Pak. Duh, ya iya. Terus iki ape dol apa ngono lho? Apa ngecek nomahnu? Asah. Ya wis ora masalah. Jenenge sapa? Faisal asli, Pak. No KW, no buak-buak. Lah yo jeneng kok yo no samaran no KW. Umure piro? 21 tahun. Wih, jos ya wis ora masalah wis layak dipotong. Lah nek sing iki jenenge sapa iki? Guntur. Oh, Mas Guntur. Oke. Umure piro Mas Guntur? 20 tahun kurang 1 hari, Pak. 20 kurang 1 hari. Kok ya ono bocah iki. Ya wis layak dipotong. Lah nek sing iki sapa jenenge? Ketok ndek iki lagi ketemu ning dalan kok. Wis lali. Oh, iya, Ding. Yo, iki to. Iya, Pak. Oh, ya. Iki berarti mrene iki arep do daftar sunat. Faisal sik ya sing gedhe ya. Kok aku sih, Pak? Tak cek sik, engko nek ketoke cocok tak gawakno alat. Iki soalnya Pak Dokter mah lagi ke masjid. Urung nggawa alat ngono lho, Nang. Duh, ngopo re Nang? Keri, Pak. Ning ora lara to? Keri. Ya wis penting ora lara wong sunat iku ora nek wong sunat iki lara iki ra ono. Iki jane ya wis apik. Ning kok ya ora apa-apa, sesuk mari ae ndumblek ya gedhi dhewe Nang. Resip. Loru sal. Ora, Yong. Wong sunat iku ora enek sing loru, Yong. Oke. Sunat iku pinuk, Yong. Untuk duwe akeh, sarong akeh, klambi akeh, ralah tuku malah. Malah kene sing untuk duwe. Gendang kowe Nang, tak ceke Nang. Yong, pinuk. Ah. Apik Nang. Cek saya ya. Oh iya, apik. Ini lho Nang, kabeh dungokno Pak Dokter. Iki gandeng Pak Dokter kan iki sane ngecek nang hari iki. Nggonmu ya wis muayan meh tukul, nggone Yongki ya wis apik, nggone Mas Guntur ya tetep apik. Tapi nek nyunat dino iki aku urung iso soalnya alate urung ana. Biasanya kapan, Pak? Sesuk ya sekalian Pak Dokter ana durfresh. Durfresh apa? Ya makan-makan bersama. Gini, piye? Cocok para? Cocok. Oke, sesuk berarti nomor Pak Dokter langsung. Sik, Pak. Iku tenan apa umuk, Pak? Iya tenan ta. Kowe ku piye bocah kok kandhane angel. Wis Lah kowe iku ana Pak Pitik 3 pres. kurang akeh, Pak. Njaluk pira? Sak trek-treke. Oke, ora masalah. Sesuk penting nang Pak Dokter kabeh. Kowe barang tur, masal. Iki aku tak balik wong kok masjid mbok kon ngeceki manuk janjan ora jelias iki. Boleh sesuk, Pak. Dokter apa ngadekno Durpres apa ya? Ayo sesuk turono. Gas, oke. Ayo apa piye iki? Balik penanding iki. Baliklah. Wis engko sak bentuk akeh. Ayo. Urip kok enake kaya ngene. Dinikmati, santai, rileks, ya ape apa meneh jenenge wong tuwek.
arep tandang gawe sing koyoke menghasilkan percota-cota ya wis ora mungkin. Ngandalno dadi dukun ya sepi kaya ngene. Apa meneh iki bulan Sula. Bulan Sula kuwi akeh wong ora ndek gawe, soalé pantangane wong Jawa kuwi ning bulan Sula ora oleh wong ndek gawe. Yo wis carane ngene iki terus-terusno ya sepi ora ana wong nambak udan. Biasane men iki tamuku full, iki batal sepisan meneh. Iya. Gaman-gamanku iki wayahe ngumbah kok malah aku lagi kelingan ki sasi Sula. Sasi Sula iki wayahe ngumbah gaman tekan gaman-gaman kuwi ora dok ngomong ta piye kok. Jujune balongan wingi wis tak uncali kembang. Wis engko tak umbahe kok iki paling ngeleh ketolo ngomong kira gaman-gaman kuwi. Tak golekane gamanku ngono ya ora gelem domong jan gaman do ora diaturan. Wis diopeni angger dina, angger malam Jumat kelewon tak ombeni kembang minyak misik, minyak raja besi. Kok ya ora gelem ngomong jan ora jelas iki gaman. Ngono kowe ora gelem ngomong nek urung ados. Iki tanggal 1 surat cok, ora dhewe gelem ngomong dhewe kok. Gaman sakti ya, ora gelem ngomong iki wayah tanggal 1 Sula. Kowe iki wayahe adus banyu kembang. Adus ya. Kok nek baratus sehat, aja meneret ngono kuwi. Oh. Apa itu sama larang ke banyu? Banyu sih. Lah nek ngene kowe kok adus banyu tenan, ora adus banyu-banyunan. Nah, ngene lho. Jenenge iki adus banyu tenan kowe iki sasi Sula iki waktune awak-awakmu iki merdeka. Miturut itungan Jawa. Tak ngedek kan ketoke adol kaya wong-wong ngono kae lho. Nah, iki waktu muda kowe iso menghasilkan melu aku selama nganti tuwa semene ya. Biyen iki kena nggo ngopeni sapi 8. Wayahe atus. Nah, waktu kowe nom-noman kuwi jembo wetik biyen kae. Kowe iso tak nggo maling peleme tangga. Wayahe atus. Sing iki biyen nek pusaka iki nggo apa ya? Iso lali aku. Apa? Oh, biyen waktu nom-nomane mbae kae tak ngecek ilmu nggo gebuki trenggiling. Wedhus niki mendo mati kabeh nganggo kowe. Ya wis wayahe atus. Ben reci. Ben cetok resik, dirinco. Suwe ra tau adus, setahun pisan adus ora gelem sabunan. Jan kowe pusaka aneh. Taun iki kok 2020 kowe lagi tak sabuni. Ben sesuk nek mencelorot ning dhuwur ketok bening. Terus ya. Mantap. Ki waktu mbiyen kowe kena tak nyolongi peleme tangga. Luar biasa. Waktu mbiyen kena tak gebuki trenggiling, wedhus do mati kabeh. Concos tenan, tanpa mlelek, tanpa roh wonge, langsung wedhuse do mati. Jan luar biasa kabeh nganti lali ora tau openi. Tekan di tangga siji kok ya. Ora rasane surul barang kok ya ndangdutan ae. Wis kabeh kono. Utohe aku ngumbah pusaka ngantekno tangga ora enek bare. Mantap.
Terus banyu kembang, sesuk warisno ning anak putu ben tambah bening. Sing iki wis pusaka senggol motot sekalipun senggol motot kena nggo babati suket dan luar biasa kena diwarisno anak putu. Sing iki pusaka pelem berbuah. Nek wayahe pelem berbuah, kowe beraksi ya. Ben kena nggo nyolong ngono. Pusaka jan luar biasa kabeh serene pilihan rot ya tetanding. Alhamdulillah panenan tahun iki iso menguntungkan. Senajan aku wis duwe pangkat dadi dokter terkenal seluruh Indonesia. Panenan ya alhamdulillah tahun iki gemah ripah roh jinawe. Ya menawa wae aku kakaen amal ngono ya ya. Dadine panenan iku luwih jas ngono lho. Wis ora masalah, penting iso mbayari karyawan. Yo, piye entuk pirang sak? Entuk 30 sak, Pak. Oh, oke. Mantap. Lanjutkan. Pokoknya sakit dintekno sing swidak sak mang ya yo. Iya, Pak, siap, Pak. Eman-eman lek nggawa 36 sak kok. Iki alhamdulillah panenan iki gemah ripah jinawe tenan iki. Wis muga-muga engko sing wono kae. Tunggu nek wis mulai panen langsung nggo sedekah sithik-sithik karo warga sekitar ben didongakno luwe apik ngono lho. Aku iki terkenal seluruh Indonesia, wong sunat ya wis ora sithik pelangganku. Ora ketang bulan baleni Subadong ke jaman ndlogok jaran. Bejo ya Pak Dokter kali ini. Panenane jos. Ngono nek muga-muga ya ditambahi ngono lho lah persenane wong ya entuk bathi akeh lho, Cah. Nek sakjane Pak Dokter ki mbuh pelit mbuh ora, Cah. Mosok ya ana ya ini ki lho aku kerjane mendheke yo persen kok ora tahu. Janjane piye ngono. Ngiri ning aku ki. Pak Dokter iso panenan koyok ngene, aku nandur-nandur ora tau dadi. Nandur ndek iki terong, ora dadi. Nandur gambas wayah murah. Lah niki dheke. Nandur pas wayahe larang. Wah. Bejomu, Pak. Ngomong apa kowe kore yo. Maaf ya, Pak, aku ora ngerti nek awakmu nang kono mau. Nah, jane ngono wis beres porong saya sebelah kene mau. Iki lho Pak, entuk saret neh Pak lho. Karek kae sing kono, 3 ret karekan, kae mau wis entuk 30 sak sing sebelah kono mau. Oh, alhamdulillah Ya. berarti aku ki wong iki akeh amale taun iki berarti yo. Panenan melimpah wah gemah ripah jinawe. Oh iya, aja lali sesuk-sesuk do mangan ning nggonku ya. Iki sesuk kan ana sedekah bumi ning nggonku. Ya. Ya sekalian aku promo yo iki. Aku saiki kan duwe alat terbaru yo. Alat apa rek, Pak? Kandhani mbak-mbak ibu-ibu kabeh. Ki aku duwe pil KB sing luar biasa 6 tahun pisan ora iso manak ngono lho. Ya nek ra ndek bojo ya ora iso manak to, Pak. Oh iya ya. Ndak. Maksude pile kuwi sing wis dibojo khusus angger ngombe siji sak pil kanggone 6 tahun ora usah KB. Cocok jane ya, Pak. Cocok kuwi kanggo sing bersuami lho. Sesuk aku pengen jajal karo bojoku ya, Pak. Ya ngono ra masalah karo promo-promo iki mumpung enek promo besar-besaran Pak Dokter kan ya panenane lempah. Oh, iya. Ya sih kita lanjut aku ya. Apa nanti rek, Pak? Ya bisnis. Iki aku iki dokter lho. Nek ngono omah ana pelanggan piye rak kacau mesake kok. Lho sampean ki bisnisnya akeh ya, Pak ya ternyata. Iya, aku ki ya mbah ya dhuwit kuwi golek kanca rek yo. Heeh. Ndelalah nek ora enek dhuwit ya moh melu ngono lho. Mangkane yo sak tas dompet aja nganti jenenge ora enek duwite. Kudu enek ra katang 1000 yo. Ngono ya, Pak? Iya, prinsip yo. Pak, mosok jenengan panenan akeh ini ki aku persene tambah-tambah ke sithik to, Pak? Sesuk tak tambah 5.000, ora masalah. Akeh niki 5.000. Akeh to ya. Wah, panenan jan setahun iki ngeri. Persis kaya nggone sing nandur. Bawu nek pol cilik teng dawu. Ih. Ngono.
Kan delok wonge wong tentani kuwi. Wonge nek ketok cilik kok wanune dawa ya melok dawa. Nek ndumbek. Nek ndumbek ya kemok bedino tok. Ya. Wis tak lanjut ah. Ceramah karo kono teko sing ora-ora. Iya Pak, monggo. Sesuk mrono lho. Ya, oke. Siap tak rono sesuk, Pak. Ternyata sesuk nunggone Pak Dokter iki sedekah bumi ya. Perlu nggawa dunak iki nggadah. Bugis ah, masuk.